dengan pesan Bani Ahmad Karso. Dulur-dulur turun Bani Ahmad Karso, padha rawuh halal bihalal reuni, niat suci menyambung silaturahmi, panjang umur uga pikantuk rejeki. Turun Bani Ahmad Karso kang minulya, ayo sregep kerja uga tansah ndonga, aja lali ibadahe lakonono, muga-muga bisa urip bagya mulya. Yuk ngabekti tresno marang ibu bapa, karo dulur uga duwe trepa slira, seduluran uyuh rukun yo dijaga. Turun Bani Ahmad Karso Tata Raharja. Bani Ahmad Karso, muga-muga tansah bisa bagya mulya. Dulur-dulur turun Bani Ahmad Karso, padha rawuh halal bihalal reuni, niat suci menyambung silaturahmi, panjang umur uga pikantuk rejeki. Turun Bani Ahmad Karso kang minulya, ayo sregep kerja uga tansah ndonga, aja lali ibadahe lakonono, muga-muga bisa urip bagya mulya. Yuk ngabekti tresno marang ibu bapa, karo dulur uga duwe tepa slira, seduluran uyuh rukun yo dijaga. Turun Bani Ahmad Karso Tata Raharja.